Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man utahe sapane wong tolak baik nyupreman adunya ing dunya. Man tolak baik dunya halalan wa ta'afufan ta'afufan krono ngerkso anil masalah disongko njaluk sapane wong sing mergawe halal dengan tujuan aku jaga ngerepot no wong gak ngemis ngermis njaluk kering wong tujuannya mergawe supaya dhewe gak njalukan njalukan iku Gusti Allah paling gak geduga sebab iku kene paling gak geduga ne ono bangun masjid bangun langgar jalan dikei drum-drum campur wong go jaring pirang-pirang jaluk saanane montor saanane bis didangi bahkan kadang-kadang nek gak kemai montore dicuret paling gak geduga Gusti Allah lah gak duwe-duwe Pak ya jaluk bantuan diumumno ring wong suge-suge kok cukup banjur memalukan ngono Gusti Allah dijaluk bantuan pinggir dalan tarik bagi hasil pisan itu memalukan jangan berbuat begitu aman dulu mulai itu Semarang sak pengulon sampai motor lambat gara-gara tiap-tiap desa bangunan madrasah masjid itu memalukan itu Gusti Allah malah muring-muring loh, memalukan ini bukti ini nak gini dalile wasa'yan ala iyalihi wasa'yan lan mergawekno ala iyalihi yang atasi keluargane man sopone wong sing mergawe tujuan kanggo nglingoni keluargane. Apa maneh keluargane ana sing mondok sekolah kanggo nyangoni anake mondok sekolah supaya gak njendremis ngalor ngidul. Wata'afufan wata'atufanan gawe kawelasan ala jari ing atase tangga-tanggane man. Nek mergawe mau ana luwean banjur kanggo mbantu tanggane. Kanggo mbantu iko, mbantu iki. Lho wong sing kerja dengan tujuan iku lagi monggo tetemu man Allah ing Allah wa wajhu tairaine maneu kal komari kaya bulan lailatul badri dalam malam purnama besok nalikane wong mau wis mati sowan Gusti Allah raine mencorong kaya bulan tanggal 14 siapa dia ya wong sing mergawe melarat supaya gak jalukan nek wis oleh dhuwit kanggo ngingoni keluargane ini ada luwian kanggo sedekah ring tangga nih itulah wong besok sing bakal mencorong raine nalikane suwanono ngersane Allah dino kiamat wakana ono kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam jalisani kelungguh mas Nabi sartani sohabat-sohabate kanjeng Nabi rata yaumini dalam si jining dino kanjeng Nabi jandoman lelungguan karo para sahabat-sahabat badaan panazuru mung peningali sapa ashabi ila sabin maring bocah nom-noman li jalatin kang andueni awak kang kuat ana bocah awake kuat kaya wong apa kemik pisen rusa wa kuatin lan kekuatan wakot bakaro teman-teman isu-isuan sopo sabin yasa mergawe sopo sabin ucawai kuat sehatiku isu-isu wis kerja okol bareng roh bucah nom-noman awai sehat isu-isu wis kerja orang sohabat-sohabat sing sek tengok-tengok no ngarepe masjid mau ngomong fakolu monggo padha ngucap sapa ashab wa hadza mesakno ingsun ing ikilah sabin aku kon sakno ndelok bocah iku laukana mbok ya ana apa sababu sifat nome sabin wa jaladu lan kekuatane sabin iku fi sabilillah ing dalem belani agamane Allah jare sahabat-sahabat sing sok rumangsa pinter ngomong nok ngarepe kanjeng Nabi
aku kok sakno ring bocahiku Daniyo kekuatane bocahiku Daniyo nome bocahiku nanti gunakno kanggo sabilillah. Wah lak oleh ganjaran sapiro gedene teko ngersane Gusti Allah. Kanjeng Nabi krungu sahabate ngomong ngono langsung disemplak faqala sapa Rasulullah la taqulu aja ngomong sira kabeh hadza ikilah wae hadza le aja ngomong ngono kliru awakmu ngomong ngono iku wa innahu sak temene sab iku ingkana lamun ana sab iku yas mergawe sab ala nafsi yang atasi awak dewi ini atau kanggo kepentingan awak dewi ini sab bucah nom-noman ini dewi kerja kanggo nyukupi kebutuhannya awak dengan tujuan liyakufa supaya nyegah sopo sab haing nafsihi minal masalati songkon jejaluk ini kapan dewi oleh duit cegah jaluk bantuan ngalor ngidul cudang cadung pinggir dalan wayu ini lanyukupi sabha ing nafsi aninas songko bantuane menungso dewe imergawe supaya gak jaga no bantuane menungso wawaw tawisat iku fi sabilillah ing dalam belanya agamane Allah. Jangan dianggap sabilillah iku hanya wiritan no masjid kosong gentur ngumet no tasbih tok surbanan diubang-ubang no iku tok bukan itu tok iku sing diarani sabilillah. Tapi ini ono wong kerja keras supaya oleh duit tujuannya supaya gak jaga no bantuannya wong jaga no dermis ring wong iku pun termasuk sabilillah. Saya kira ke wong keliru anggapannya wong sabilillah kan sing ngalor ngidul wiritan pakai ni jujun pak kolbak ngalor ngidul hol di sana hol di sana hol di sana sampai lali daratan itu sabilillah bukan mergawe miyang sampai awan kepanasan bengi kudanan nek tujuane njogo awake ndolek duit kanggo njogo awake supaya gak jalukan ndolek duit kanggo njogo awake supaya jaga no bantuan iku pun sabilillah juga angge sampean gak sabilillah mbilane agamaning Allah. Kanjeng Nabi lho sing ngomong iki paing kana lamun ana sapa sap iku yas amer gawe sap tafakurun krana kanggo sombong-sombongan pawal ta sap iku fi sabili syaiton iku arane manut dalane setan. Tapi nek ana wong mergawe tujuane mergawe cek sugih nek sugih banjur sombong-sombongan sapa asu bareng sugih mengkere pedaan motor ngumpengi desa sakane wong dibeli kabeh pan menyapa nyalip wong dito ni jus sombong nalikane sugih iku termasuk bolone setan. Ojo pisan-pisan ndolek duit dengan tujuan kanggo sombong-sombongan. Saiki rata-rata wong mergawe kan tujuane cek sugih nek sugih la opo anek sugih tujuane nyombongi tanggane nandingi tandane iku arane balane setan. Kodho mergawene tapi siji panggonane, siji swarga jalure, siji neraka jalure, mergo siji niate. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha sak temening Allah iku yuhibbu cinta sapa Allah al-abda ing kawula. Yatakhidhu kang ngalap abdu al-mihnah ing penggawean. Liyastaghni biha anin nas. Liyastaghni supaya makna murad ya jogo sapa abdu jogo biha lantaran mihnah lantaran mergawe anin nasangka njejaluk marang menungso. Gusti Allah seneng banget nek ana menungso duwe pekerjaan terus gelem kerja dengan tujuan cek gak jaga no bantuane menungso. Sampai kelas iki nek iso bukan ke urusan pribadi tok sampai iso nek urusan mulai toko madrasah, langgar, masjid apa mana pondok Gusti Allah seneng banget nek ana wong dandani madrasah gak kok cadang-cadung jaluk ninggal lonjak apa nek jaga no bantuan tapi kerja bagaimana iwa-iwaan sitoke urun kursin, sitoke urun tenaga, sira ropo, lah terus dibangun madrasah utawa kerja.
ngordine rapa kaya Al-Arqom Malaysia Al-Arqom upamane gak mbleset saidik. Saya kira itu baik betul. Sing salahnya pimpinan pusate. Al-Arqom organisasi cilik tapi sugih sak dunyo paling sugih suwali NU. NU no Indonesia organisasi terbesar di dunia tapi gak ndek duit, paling gak ndek duit sak dunyo. Al-Arqom carane kaya apa? Kerja Al-Arqom sampai nyelidiki kelas panganan. Jadi ini jadi anggota Al-Arqom dijogok betul aja nganti mangan panganan-panganan sing najis. Mulai diselidiki, ayo sampai nek gak percaya. Kecap kate gawean Cina. Kate suci teko didalane, sampean cek nek gak percaya wong Cinane doyan babi. Engko mari babi sendoke mari ge mangani wak babi. Iki gak iso diumbah, gak iso najis nek gak diumbah ping pitu. Wong Cina ning ngono asu. Wong Cina karek duwe asu. Teko suci teko didalane, gak perlu sampean cacak, kula tau ngecek lho. Pabrik roti. Biyen jaman saya ngecek nang weke Cina, bareng tak delok. Masyaallah, lha ngene kok gak najis teko ndi? Asu iku gak iso suci lantaran disabun ping 17 kudu nganggo cara. Lah nek wadahe sing kanggo masak roti iku tau digawe ngombe asu sampai kiamat gak iso suci. Rotine dadi roti najis didol wong Islam sak ndine mangan roti najis. Lah iki nek iso mbok yo madrasah nggih perusahaan roti. Murid madrasah dikon tuku roti gawean madrasah supaya rotine roti suci. Mbok yo pondok iku gawe pabrik kecap. Engko murid-murid sak alumnine sak wali muridnya kok ngontuku kecap sing gawean pondok. Supaya apa? Kecap sing hukume suci, gak kecap sing campur ilere asu. Lah sampean koyo apa dadi khusuk? Wong kecape iku kecap campur ilere asu. Bagaimana iso dadi wong khusuk? Wong roti sampean campur lemake babi. Bagaimana sampean iso dadi khusuk? Wong sabun iki sampean gawe iku akeh-akeh sik campuran babi, mosok sabun karek gawean negara Cina. Ya gak kira suci lho 100%. Gak persamaan cek nek gak ngandel. Wah, saiki sampean belajar pencak setruman. Wong pencak setruman iku tangane iku nek gir radar. Ya Allah, sabun iki suci no mboten. Nek suci kula njaluk nyekel nek gak suci gak iso nyekel gak kegelem nyekel sampean cacak gak percaya. Wong pencak setruman wis pinter dhuwit 100 repis dibuak tengah wingi nok tengah ing desa iso ndoleki kok. Wong kene penggaweanku biyen ngono. Sampean cacak gak percaya. Mana mungkin wongkun kene lungor kulane lungor ing India, kulan sapa India. Tenok India sing paling angel. Niki masalah mangan, dadi kula ndolek ndok kale abu-abuan tok. Liyane ya angel ana pitik wis disembelih. Wong Islam sing ging goreng pitik lemake babi dadi angel. Dadi apa-apa sing gaweanan teko negara Cina kucik roti kongguane, cik roti apa katik digawe negara Cina kok suci teko ndi? Jare sungkan-sungkan lah. Lah saiki jare apa? Iku sampean cek nek gak percaya nganggo gaib. Mesti kena kecipratan kepikiran teko ngene asu. Lah sebab ikulah nek iso santri-santri gawe sing suci. Kulo gak roh Pak, najis gak roh, masih roh gak roh najis tetep kena. Sampean ngombe racun tapi gak roh. Aku gak roh. Tak ombe racun no. Aku mau mati ya gak iso lho. Mau mati mergo ngombene gak ngerti. Ya tetep dudu sampean ngombe racun masih gak ngerti. Angge sampean masih mangan-mangan sing najis kena asu, gak roh tetep kena urusan akhirat. Iki sunnatullah. Iki lho nek ngene iki Gusti Allah seneng banget nek ana kawulane gelem kerja. Kerja aja njakakno njaluk bantuan, njaluk bantuan, njaluk bantuan. Ngilang langgar sak kepel bantuan teko Malaysia, Malaysia memalukan. Kerja ya mergawe. Wayamhut lan sengit sapa Allah al-abda ing kawula. Ya ta'allamu belajar sapa abdu al-ilma ing ilmu. Ya takhidu ngalap sapa abdu ing ilmu minatan ing penggawean. Nek Gusti Allah seneng banget marang kawulane sing gelem kerja dengan tujuan supaya gak njagakno bantuane wong. Suwali Gusti Allah gak gedugo nek ana wong memperalat ilmu kanggo ndolek duit. Sekolah cok le ijazah S1, S2, S3, S4 mariku pinter digunakno alat kanggo ndolek duit. Lho, ilmu kok digunakno kanggo ndolek duit? Gusti Allah gak gedugo.
Nek iso dhuwit kanggo ndolek ilmu, aja ilmu kanggo ndolek dhuwit. Ndolek dhuwit kanggo apa? Ndolek dhuwit kanggo ibadah. Masa iki iso nek pinter lapo cau, kerja cok oleh bayaran, aja begitu. Gusti Allah gak kedugo jenok dawuhe Kanjeng Nabi iki. Jangan ilmu diperalat kanggo cari uang. Wa fil khabar dalam hadis innallaha ta'ala iku yuhibbu seneng Allah al-muhib al-mukmina ing wong mukmin al-muhtarifa kang nyereng mergawe ini. Gusti Allah seneng banget nek ana wong mukmin kerja keras. Hadis-hadis ini dawuhe Kanjeng Nabi lho, bukan kok ikarangane menungso. Aja mek ndelok wong mukmin sing ibadah ngene sing ngono sing sembayang dalu sing sembayang awan. Wong mukmin sing kerja keras Gusti Allah pun seneng. Kerja keras bagaimana? Ya awan kerja ring alas, bengi kerja ring laut dengan tujuan cari uang untuk ndolek ridane Gusti Allah. Itu namanya ibadah juga. Wa qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidan kalimane. Ahalluma akala rajul mingkas bi ahalluma tuwih luih mutahi luih halal halale panganan. Akala kang mangan sapa rajul wong lanang iku mingkas bi sanggo penggaweane rajul. Panganan sing paling halal yang dimakan seorang laki-laki yaitu makanan sing hasil dari keringatnya. Panganan hasil dari kerja keras. Bareng kerja keras oleh duit gitu panganan, panganan dipangan, itulah panganan yang paling halal. Kabehmu hadis-hadis itu nyindir, ojo jaga no bantuan. Kerja, kerja, kerja. Batin iso iku wong saman jare masjid, dicak wiritan, terus sediani penggawean. Kilo penggaweane. Dadi berjuang itu begitulah. Oh cukup berjuang mek ngajari masjid tok mari teko masjid kelongkongan gak nemu panganan. Cukup begitu. Dipikir sak calone sandang pangane kaya apa. Itu namanya baru pendidikan. Wa kulli bai'in lan sekabehane jual beli mabrurin kang bagus. Gusti Allah seneng banget nek ana wong jual beli jujur terus oleh bati. Mari ku digawe sandang pangan. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidon halimane alaikum netepono sira kabeh bitijaro kelawan dagang. Fa inna fiha saat temene kuwi dalam tijaro tis'atu asyari rezeki utawi 90% ekonomi atau rezeki. Kanjeng Nabi pesen nek iso mergawe iku dagang. Muga 90% rezeki iku dihasilkan dari dagang. Rata-rata wong sugih-sugih-sugih hasil daripada dagang. Kadang-kadang wong tani nandur menyok 7 wulan ditunggoni ngeteker menyok didol oleh dhuwit 1,5 juta. Para wong dagang kadang-kadang sak jame badine 1,5 juta. Oh, sing wong tani 7 wulan oleh 1,5 juta, sing dagang sak jam oleh 1,5 juta. Sampai Kanjeng Nabi pesen renggone umate belajar senajan tak sampai negara Cina. Cina bagaimana dagang? Cina pinter dagang. Hasil dagang itu jauh lebih cepat daripada liyane dagang. Waru yalan den riwayataken ana Isa saat temene Nabi Isa alaihi salam iku ro'a ningali Isa rajulane wong lanang. Fakola mongko ngendika rajul maing apa tasna umur gawe sira. Kang, saman mergawe nopo kang? Kula ngendika sapa rajul ata ambadu nemen-nemeni ibadah sapa ingsun. Gak leren-leren. Lho, lah gak mergawe. Mboten. Kula sapa isaman utahe sapa wong ya ulung ngingon iman ka ing sampean. Lah nek gak mergawe mangane sing ngingoni sapa kang? Wong gak mergawe. Kula ngendika sapa rajul ahi dulur ingsun. Sing ngingoni kula dulur kula lho Nabi Isa, kula dijatah beras, dijatah duit kali dulur-dulur kula. Dulur kula niku kerja keras. Kaya napa jawabe Nabi Isa? Kula sapa Isa, aku kaute dulur sira iku abadu. Luweh ibadah mingga tinimbang sira. Nek ngono ganjarane gedhenan dulur sampean timbang sampean.
Mergo dulure sing ngingoni sampean mondok gak mergawe sing nyangoni bapak sampean. Ganjarane gedhenan bapak sampean daripada sampean, soalnya sampean gak kira iso mangan nek gak diingoni bapake. Dadi aja kaget. Besok nalikane mlebu akhirat kari muso bapake jare Pak Nila kon sing nyangoni aku kok jung. Lah kon gak tak sangoni mangan opo kon. Wah kula sing sembahyang bengi traweh 20 rakaat sampai ngaji sampai jam 3. Esok ngaji malih. Iya, kala kirimi dhuwit kon mangan opo. Ini aku tak mlebu swarga dhisik kon kari-kari cung. Kuwak bodho gebluk ya. Kari. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al aswaku mawaidullah utai piro-piro pasar iku mawaidullah piro-piro lampatane Gusti Allah. Lampatane berarti kiriman sandang pangan itu namanya lampatan. Ekonomi nok dunya dikirim Gusti Allah melalui pasar. Jadi nek ndolek duit kono pasar, ndolek duit kono masjid aneh ae. Paman utai sopo ni apa aku nekani manda eng aswak asoba mongko merkuli man minda songko mawa ikilah ni kepengen suple duit iyo sampean sopo pasar jari kanjeng Nabi merko pasar itu panggonan ni panggonan Gusti Allah ngirim no sandang pangan. Ane kapan kepen oleh sandang pangan yo ayo ring pasar ndolek klambi yo ring pasar ndolek uyah yo ring pasar dodol klambi yo ring pasar dodol uyah yo ring pasar dadi pasar panggonane ndolek sandang pangan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam layak huda yaitini yang mengalap sopah hadukum salah swijini shirokabe hablau ing tampari ahadukum payah tadi pamungko mikul kayu tong gendong kayu mikul kayu sopah hadukum ala dhuri yang atasnya kegeri ahadukum sampeyan mergawe teng dagang ga iso jadi pegawe ga ono sing angkat miyang ganti perahu ringalas gak duwe tegar weh saya ndolek kayu eh sama ndolek kayu biyen kan sik jaten gede terus ditaleni dipikul nang ngene gegering kret didol iku khairun luwe bagus min ayatia timbang yen to nekani sopo ahadukum rojulan yang wong lanang apa paring rojulu ing ahadukum apa paring buing rojul sopo Allah apa paring buing rojul sopo Allah rojuli dobel ya keliru-keliru min ayat ya rojulan apa paring buing ahadukum sopo Allah mimpadri songo peparingi rojulan bayas al mongkon jaluk sopa ahadukum wing rojul ato paring sopa rojul wing ahadukum au mana auto nyegah sopa rojul wing ahadukum dolek kayu dipikul ono gegering kret sampe meloncot pundake iku luwe apik imbang sampean cudang cadung ring omahe wong sugih terus njaluk bantuan dikei maupun tidak ini gak kanggo pribadi tok lho sampe kanggo urusan perjuangan gawe madrasah timbang cudang cadung njaluk infak kirim no ngalor kirim no ngidul luwe apik mbok yo santrine mulite diulangi kerja diulangi mergawe engkau terus oleh hasil dibangun madrasah, dibangun pondok. Ya jelas lebih baik itu. Jangan dibiarkan santri-santri untuk dilatih untuk ngeremis. Memalukan ini. Memalukan orang-orang Kristen. Dilatih bekerja. Dilatih mergawi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man fataha ala nasi baban minas su'al fataha Allah alaih sabi'ina babinal manfaqir saman utai sabani wong fataha iku buka man ala nasi ngatasi awak diwini man baban ning lawang siji minas su'al isu ngejalu
fatahamu kebuka sapa Allah alai ngatasi man sambeira bapaning 70 lawang minal fakri saka kiri. Jadi kanjeng Nabi sopone wong sing buka satu pintu pada dirinya untuk minta, berarti 70 pintu kiri di hadapan pintunya, di hadapannya. Jadi nek sampean jaluan suwe-suwe diparingi Gusti Allah dadi wong pekir. Nah, saya koyo apa sampean delok wong Islam nok Jawa kenapa kok begini? Tatoke pekir banget. Soale santri-santrine bukan diulang kerja tapi diulang jaga no mentak. Wis jelas yo kanjeng Nabi sing ngendika, nek sampean buka lawang siji untuk njaluk, berarti Gusti Allah buka 70 lawang untuk kiri kanggone sampean. Ojo biasa dadi wong jalukan, mundak kiri. Bagaimana usaha, balik usaha mana? Kalau pun kau sekolah ekonomi supaya santri iso carane ndolek duit di sekolah STM supaya santri iso kerja bengkel awai motor sendandani motor wayai perahu sendandani mesin perahu. Saya kini buka mana jurusan yang wis lulus sih jurusan mesin kelautan. Jadi sing buka anyari STM itu jurusan mesin kapal. Jadi besok lu ijazah iso ndandani mesine kapal sak donya iki. Iso dadi Pak Oparan ini Bu. Iso ndandani mesin kapal Australia, no Rusia, no Amerika. Lah sekolahane pun buka, tahun ngarep pun karek melok. Buka maneh saiki wis lulus di tanda tangani bupati ini wisan, tanda tangani menteri ini jurusan pengolahan ikan. Jadi supaya iwak-iwak sing hasilé wong Brontong, wong Blimbing ini kene buka sekolahane iso ngolah iwak iki sehingga iso dadi kalengan dikirim ring Arab dan lain sebagainya. Iki pondok ngadakno ngono nglatih santrine supaya gak njagakno njalukan. Dia iso kerja. Ada pun diulang no STM sik gak iso ndandani mesin wae goblok nae. Ngono ae. Di sekolah nak ngone semayan agak isan dolek duit kebuangetan lah. Ulang cara ni dolek duit kok. Sehingga isan dolek duit. Karuan di sekolah mu'alimin ni. Di sekolah calon kiai. Di bagian duo. Ya ada sih bagian duo. Ada bagian dolek duit. Ada bagian dandani mesine. Malah lengkap, orang yang pertanian itu bagian urusi pertanian itu. Wong Islam kan iso dadi kuat. Iki mraktekno Pondok Sunan Drajat mraktekno kabeh gawe macam-macam iki perguruan tingginya macam-macam jurusan-jurusan. Ojek lengkap. Dadi gandatan jagakno kemis-kemis. Dadi mulai ulang sawal iki mulai macancut tali wondo untuk gerak. Usaha-usaha dadi kabeh kok Cina kok iso nggih pabrik. Sok pondoke bagian ngremis. Saulan kepungkur kene iku rene omahe Cina. Cina Sugeno Surabaya. Anggitane kene njak teko penjaluk bantuan monggone Union Surabaya. Cinane sek enom. Gaya ame cinane sek enom. Umure sekitar 35. Undang Sugeh pabrik cat pabrik apa kene teko rene prasane Cina penjaluk bantuan anggite. Wah, bareng iso omong-omongan langsung urusan kerja tak kan bingung Cina niku lho. Pak Gopur kok ngedung sampe gawe. Malah tak tata mergo langsung dijak restoran gedhe lho. Gak restoran kecil mangan ya. Gitu Cina masih kene Pak Guru gak iso urusan kerja gitu. Dianggap ring njaluk bantuan. Barang kene sing gak geduga tak inting-inting sampe saiki wong Jatiraga, pedagang kayu. Kene ape tuku kayu ring Jatiraga iku dianggap ndak menerima bantuan. Ngawur wak kaji tak iling-iling jenenge Kaji Ismail. Sampai saya tak iling-iling titik ana Kaji Ismail. Kok iso ne wong kene ape tuku kayu dianggap jare penjaluk bantuan tidak diterima. Aku mlebu omahe gak ditampa. Jare di alasane ndak menerima orang minta bantuan. Gusti karane Pondok Sunan Drajat. Kepatu banget ten iki. Sampai wis mbuh sapa wis kowe wis mati wong sawangane katen tak omongno iku. Aja ngono menghina pondok, dianggap pondok apa itu kami njaluk bantuan.
gak baik itu. Saya urusan hubungan Cina Surabaya. Malah saya ngajak hubungan kerja. Hubungan kerja tertakon sampai bagaimana di Sunan Derajat suwe-suwe ngomong, "Mbok iya Pak Gopur, aja dipek dhewe ganjarane." Saya pun mau bantu juga lho. Nawakno dhewe. Jadi ulan lora pembantu 40 juta lho. Kan lumayan, padahal kene gak jaluk. Tapi digawe. Malah tak tawani penggawean. Kala Umar ngendika Umar radhiyallahu an. La ayak uga yektine yen to lungguh sapa ahandukum salah suwijine sira kabeh. Waya kula ngucap sapa ahandukum Allahumma rzuqni. Ya Allah mugi paring rezeki jenani ing ingsun. Pakot alim tu mau teman-teman peruh siro kape anas sama asak temenin langit ikulatum tiru orang muda ni langit gapan ing mas walafi dotan lan ora perak saya tidak marku muring nak ono wong tapi tas pe diumet no Allah marzuk ni ya Allah pelanjut duit pisai saya tidak amar mosok gak ngerti awakmu ni kapan gak ono udan duit kok iso ni gitu pelanjut duit kau nari pasar. Iki saya Dina Umar. Habis lho niki. Unjalote kono masjid nunjuk duit, nunjuk duit tapi dumetno nangis. Saman cara Jawa nek ana sing ngono wiritan. Saman cara ana Jawa, saya Dina Umar muring-muring. Nek ana masjid njuk sepuro, njuk duit nek masjid njuk duit, njuk duit. Nek njuk duit kono ring pasar kono. Saking ngapane Sayyidina Umar didik para sahabat supaya sahabat gelem kerja. Kau tengar jaga no bantuan memalukan lo santri-santri lo bareng kene krungu diundang apa tasyakuran. Alhamdulillah Pak, dari murid mualimin diterima di angkatan laut telu ketompo. Lah iya mualimin tak jaga no tadi kiai. Lah kok dadaan ditompo angkatan laut kula tasyakuran. Iki gak apa-apa. Kok dadi kiai nang angkatan laut. Itu kerja. Nah, iki sae, ben ono jenu kepethuk pinggil. Wah, Pak, enggak ingat saya. Sopo sampean? Saya dari STM Sunan Derajat alhamdulillah. Petuk mana orang engel, ono pinggir. Petuk gandoli toko STM Sunan Derajat. Kok seneng nek kapan ono wetonan sekolahan pondok Sunan Derajat kerja bareng siji ning dino. Ini numpak motor kita menan gak guyon. Renggone Surabaya, ono pasar turi, ono ecek. Barang tak buka, ayai, uang belas Melayu, calanang kira-kira umurnya 14 tahun. Iki sopo, kok Pak Yai, langsung uang belas Melayu ngetik-tik, ecek-ecek di gowo. Iki sopo, dadaan jari tau mondok nok Sunan Derajat, lah kok melok gowo ecek-ecek di opo. Gak apik kok nangan motoku diwi. Aneh-aneh sih tak ngakoni. Ini tahu marung, no warung termahal no Gresik, warung Pak Lan, warung nopo niku, niku bandeng. Bareng marung, ini dadaan moro-moro. Ono bocah lanang kira-kira umure bangsa 19 tahun, moro ndekluk nangis tak dengkulku. Guguk-guguk sampean sinten kula rumiyin mondok temriko sekolah dereng tutup Pak kula ten berdamel kula sampean sepuro lho gak apa-apa yo ngene sing apik kula mbiyen nek kapan pun angsal sik badhe mondok malih agawe ngono sing apik gak apa-apa kamu mau kerja, sementing kerja aja kok jaga no bantuan nek iso dadi bose aja dadi babune. Wakola ngendika sapa Ibnu Mas'ud ini sak temene ingsun iku la akrahu sengit sapa ingsun. Sengit-sengit in ar-rajula. Lamun ningali ingsun ar-rajula ing bocah lanang farigon tak tingali klontang klantung gitu. Farigon maksudnya nganggur, klontang klantung nganggur. Jari Ibnu Mas'ud sekretarisnya Kanjeng Nabi, aku paling gak geduga nek ana bocah lanang gagah kok kelimbrak kelimbruk
lafi imri tafi amri duniau in ora in dalam urusan dunyone rojul walafi amri akhirat ora in dalam urusan akhirat rojul. Ojo tadi klimbrak klimbruk tak bucah lanang kok. Ne wedok klimbrak klimbruk pantas panjene wedok. Barang lanang klimbrak klimbruk mergawe iga ibadah iga ngulang iga aji iga kerja iga klimbrak klimbruk kaya gombal mukio paling gak geduga lho ibu masa jono neno omae gak mergawe ngerewangi madrasah ngerewangi hak masjid ngerewangi langgar ngerewangi pondok ini kapan no omae ini ku gak iso ngerewangi ya wiritan ibadah ngatur langgar ngulang aji sapi turute kan iso ini gak ngono kerja ojo kok urusan dunyo iga mergawe iga ibadah iga gembelang, gembeleng, susi tawur lho wingi kok tawur, mati sih tok poso-poso nang mati mati tawur itu gak bisa melebus warga lho jadi nak ngone hadis ini ada wong Islam loro gelut al-qatil wal-maktul finar sing dipateni maupun sing mateni melebun rokok nah, sing mateni wong singgot sing dipateni wong bluri sing ngapi mateni wong tak keran ini waduh ayo melebun rokok apa sing mateni yang melebun rokok sing dipateni melebun rokok sahabat takon lho kan Nabi karuan sing mateni melebun rokok lah sing dipateni kok melebun rokok soalnya sing dipateni yo kepingin mateni gak iso akibatnya dewek dipateni jadi melebun rokok hati-hati lho tawur bucah nom-noman itu wih bucah piro tawur pirang-pirang penjut pirang-pirang ojo ngono daerah-daerah santri lor kok tawur jangan mau kalau dijak tawur melebun rokok nek mati melebun rokok nek mateni ojo surat kabar mau mati no. Poso-poso mati gak menangi rioyo mati kok mati ngilari aku mau melebus warga mati tawur pakola ngendika Abu Sulaiman Ad-Daroni laisal ibadah orang nopo ibadah indana mungwe kita iku antasifa yang terjejer anasifa yang terjejer yang anasif sofa nasifa dikait tasdid jejer sopo kita antas tak ada yak nun ya tak ya antas sufa yang terjejer sopo siro yang terjejer sopo siro kodamai kaeng dalamaan luru siro wa ghoiru kau tailio siro kuyaku tungingoni ghoiru kalaka marang siro bukan kok yang dikatakan ibadah yang sempurna itu awamu jejer sikilmu sembahyang madem ngulon sampai ngapal batukmu itu bukan itu tapi awak di sandang panganmu diingoni wong liya rino wong ibadah mangane jaga no dikei wong bukan itu yang dikatakan ibadah tasing diarani ibadah sing sempurna kaya apa walakin tapi ibda ngawitono siro biro hifika kelawan roti siro ini apa ibadah siapkan dulu makananmu dari mana oh wong poso buta buka buka itu kondi ya kudundu lek sandang pangan bisik baru nyerang ibadah ojo kok bukain jakakno bantuan dari orang pahrus mongko ngerekso siro haing rohifika ayo simpen dhisik rotine nek cara wong kono kene ya segone wis duwe beras ta durung di beras beras disimpen terus ibadah sumata abad mau kali-kali ibadah sapa sira dadi gak oleh miturut agama iku kok ngentur ibadah sandang pangan jagakno bantuan wong liya saman titeni dhewe masih sampean bisa upane mulai dadi kiai dadi kiai dadi kiai yo aja njagakno bantuan-bantuan yo kerja masih dadi kiai nek iso pertanian yo tani gak iso dagang yo dagang nek kapan iso nggih perusahaan iki perusahaan dadi yo mikir donyane yo mikir akhirate ojo kok tas bae tok dumetno barek surbane tok dikolang ngalungno oh iya jangan begitu mergawe terus ibadah ibadah campur mergawe itu sing tepat
Kola Abu Kolabah ngendika Abu Kilabah lirojulin maring wong lanang. Laan aro yektini ento ningali ingsun tatlubu ndolek siro ma'asika ing pengupo jiwa siro. Akabu ikulu seneng ilaya mungge ingsun min an aro tinimbang ento ningali ingsun ka ing siro fi zawiyatil masjid ing dalam pojok masjid. Jari Abu Kilabah kabeh iki pimpinan-pimpinan torekot zaman tabiin, zaman sahabat. Ngendiko, aku ndelok awakmu mari sembahyang terus ngeluyur ndelok sandang pangan. Iku luwih seneng timbang aku ndelok awakmu mari sembahyang ana pojokan masjid ngumpet tasbih terus gak duwe sandang pangan. Mari ku jaga ana bantuan. Sampai Kanjeng Nabi ngendiko ana Al-Qur'an, Gusti Allah ngendiko ana Al-Qur'an. Fa idza qudiyatish shalah fantasyiru fil ardi wabtaghu mim fadlillah. Al-Qur'an lho. Fa idza qudiyatish shalah nek wis mari rampung lakoni salat, la opo? Fantasyiru fil ardi yo ngluyur ana bumi iki, la opo ngluyur ana bumi wabtaghu mim fadlillah yo ndolek sandang pangan. Aja nek pojokan masjid tok gak duwe beras. Bojone kelongkongan gak mangan. Yo ono-ono wae iku sapa sing ngulangi ngene iku. Ngliwet masjid kono anake gak mangan. Yo kualat ngono mau. Kanjeng Nabi biyen yo dagang kok. Sayyidina Abu Bakar ikhlas, Umar yo dagang, Utsman tambah dagang. Sahabat biyen begitu. Para dakwah, dakwah itu nek masjid madrasah wis dakwah iku ngulangi kanak-kanak cek iso ngaji. Sing kawak-kawak ya mene melok ngaji. Itu namanya sudah berjuang. Saiki ono lho gerakan-gerakan iku. Sing gak usah ngurusi ndolek dhuwit jarene mumet ae. Suwe-suwe nek tuban kecekel yo kaya apa. Ono kok kan dadekno rame gak karu-karuan. Arane menungso gak duwe beri gak duwe dhuwit, gak kira iso ikhlas iku. Mungkin iku wis tuwuk dadi menungso. Sampai anak saya nom-nom, saya cilik-cilik durung tuwuk dadi menungso. Kene sero asine segoro, gak duwe dhuwit kelongkongan kok. Ikhlas, ikhlas gak duwe dhuwit jare sapa, sampean cacak ngorong dino gak mangan nglempet kan. Jaga non jaluk, ojo, ojo jaga non jaluk, ndak baik itu namanya. Wakilalan dendawakan li Ahmad maring Imam Ahmad bin Hambal. Ma ing opo taku lungucap sambian fiman marang wong jala sakang lunggu man fi baiti dalam omae man au masjid utawa masjid man. Wakolalan ngucap man la akmal ora mergawe ingsun sayan ing swiji-wiji hatta yati saenggo nekani ni ing ingsun opo rizki sandang pangan ingsun. Imam Hambali kek nopo pendapat sampean. Enten tiang niku lho kok ngeten dadan kaya apa tiang niku mek tengok-tengok juru omah, tengok-tengok no masjid terus ngomong aku mau mergawe ngolak duit teko dewi-dewi. Ana tagane akeh tunggale iki. Dadi dhewek nok juru omah, nok juru masjid. Kok gak kerja Kang? Lah, gak ngurusi ngeduwek lak teko dewi-dewi. Gusti Allah kuwasa. Jawab Imam Hambali, faqala ngendika sapa Ahmad. Hadza utawi ikilah man iku rajulun wong lanang. Jahila kang budu sapa rajul al ilma ing ilmu. Iku arane wong goblok jari Imam Hambali. Budu wong ngono iku. Wong kepengin oleh dhuwit kok tengok-tengok njero masjid nang omah jare dhuwit teko dhewe-dhewe. Iku dalan teko ndi? Ibu iritan-iritan jalur duit mari iritan ya mergawe podo mek nandur terus dipupuk kok dipupuk tok gak tek nandur ya gak iso lho. Ae sama caca pupuk tok gak tek nandur gak iso. Lah saiki yo ngono, wiritan tok gak tek usaha podo ae mari pupuk gak tek nandur sami mawon. Imam Ghul apa Imam Hambali ngomong budu wong ngono mau. Ama sami ana ta ora krungu sapa man kaulan nabi ing dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha sa'tamening Allah ku ja'ala dadekno Allah rezeki ing rezeki ingsun tahta zilli rumhi ana ngisore au-au panah ingsun.
Kanjeng Nabi ngendika, Kanjeng Nabi lho sing ngendika, Gusti Allah nekakno rezekiku ana ngisore aup-aupe panahku. Wong-wong Arab biyen sing akeh kan ndolek kidang, ndolek kewan-kewan nok nggone padang pasir melalui panah. Iku diarteni nek panah. Sing ngene kepengin lek kidang ya cotengo-tengono masjid, ayo jalan ring alas kono. Banjur bedil kidang, banjur kidang di sandang pangan. Iki nek cara makna iku, nek cara ngriki ya tahta zili jaringku. Sandang panganku iku nang ngisore aup-aupe jaringku. Ya nek kapan kepelet duit ya budal nggo jaring ring tengah segoro kono. Aja kok busanan jagakno duit nang njero masjid iwak gemebluk tiba dhewe-dhewe. Wong gak waras. Oh, masa aku wiritan nang ngene masjid ora iwak teko dhewe-dhewe gedebuk-gedebuk. Apa iwak apa iku? Iya nek sampean dadi Pak Guru mergo ngulang anake wong terus diuncali wak barek wali murid. Saya nguncari masuk terus-terusan ya kadang kolong. Itu gak mani pak temen jagane diuncari wali murid sampean. Hadis kabeh niku nuduhno Kanjeng Nabi Gusti Allah gak seneng nek ana wong sing gak kerja. Waqala ngendika Allah Taala wala tamuddanna aynaika ila ma matta'na bi azwajam minhum wala tamuddanna ojo nganti mandengaken sapa sira ojo nganti mandengno sapa sira aynaika ing mripat loro sira ila ma maring barang matta'na kang paring ingsun Allah bi ing ma azwajan macem-macem. Ojo nganti sampean iku lho maksude iku tamut dan naai naika ndelok wong-wong Cina-Cina sing sugih-sugih terus sampean mek ngiler kepengin masih apa yang diberikan Allah pada mereka minhum marang rujuk minhum kufar zahratal hayatid dunya pepae sing urip ana ing alam dunya. Jarolah mereka Cina-Cina dikei Gusti Allah macem-macem apik barang apik omah apik montor apik. Sampean aja kepencut nek sampean kepengin yo ndoleko dhewe. Mergo sakjane kena apa ta kok Cina-Cina sing diparingi sugih dening Gusti Allah tujuane iku linaftinahum supaya mitnah ingsun Allahum ing kufar fi ing dalemah. Sajane mereka itu dipitnah Gusti Allah sampean gak percaya tak bongkarno saite wong Jawa iki wong sing calone penduduk swarga upamane gak calon penduduk swarga gak bakal dadi wong Jawa. Nek Jawa iki ditakdir Islam terbesar di dunia, Islam agama sing terakhir, agama sing bener dijamin gak bakal dirubah sampai kiamat, agama sing kudu mlebu swarga. Masjid turut pager, langgar turut dalan, madrasah ejek eler di mana-mana nglakoni apik. Sandang pangan tekon dindi dikak ditekakno ring kulo Jawa. Saman gak percaya, wong Jawa iki paling penak kepengin televisi. Jepang sing mikir gawe televisi sampai elek sampai lali sembayang lali poso. Nek televisi mari Cina sing jungkir walik nekano televisi teko Jepang nganggo duwike nganggo elmune dimot kapale digoreng pulo Jawa didolno tokone Cina. Wong Jawa wedhus sing manak loro dol oleh televisi kan paling penak. Lho, gak melok mikir gawe, gak melok mikir nekano, gak melok mikir dagang, izin industri, izin-izin dan lain sebagainya karek muter televisi. Oh penak leleh sak bujune mari sembahyang maghrib lho. Wong Jawa kepengin komputer wis gak mupakat Cina gawe komputer sampai elek sampai lali sembahyang lali poso lali ibadah. Komputer mari Cina-Cina Surabaya nekakno komputer goreng pulo Jawa ijine angel setengah mati kadang kena urusan imigrasi wis nyiap tokone barang barang sampean kepengin komputer wis pitik ngendok
maring dok pirang medol dok oleh komputer sito. Lu kurang penak piye ta? Gak usah melok mikir gawe, gak usah melok mikir nekano, gak usah mikir toko, moro komputer petek bejat buah aling puluruan, pitik manak mana toko no komputer mana. Penak. Gak usah katek melarat-melarat. Kenapa kok ngaku ki? Gak percaya mana? Wong Jawa iki disediani Gusti Allah sandang pangan apa rupane sing tak terawene iwak. Iwak iki nek sampean ndelok ilmu alam iku manake nek daerah perbatasan Amerika kalian nongre Atlantik riko. Ngendoke nek kono ndoke iwak katut arus sampai toko lautan Cina, natap nek daerah Jepang kono iwake cilik-cilik. Katut arus mleburing daerah nggone napa niku wau wong ajine ngunggu gak tenang ya kudu goyang ajine penak gak penak mergo sepikire ngakmuk ngaji-ngaji dalu kok nguksa iki wis bingung ngomong mari goncang gara-gara nguk kena apa sepikire ngakmuk iki dicilikno sik gak ngakmuk iwak ni mlebu nang ngene niku lho Filipina liwati iwak niki melalui laut Jawa. Dadi nek laut Jawa iki iwak sing ngedhok nek nggone Atlantik mriko wis gedene nek pulo Jawa. Nek laut Jawa mriki niki ana sebagian iwak sing kesasar liwat kidule pulo Jawa alias goro kidul iwak kesasar. Dadi iwak ini mangane plankton-plankton sing metu teko Bengawan Solo, Kali Brantas, kali-kali nok Kalimantan. Saengga iwak itu gedene iwak bangsane tongkol, bangsane iwak bak ana apa niku. Niku lho. Iwak gembung, iwak apa iku gedene nok Pulau Jawa. Terus ngulon-ngulon dijukuki wong Jawa sampai entek karen-karen metu teko gone Sumatera. Nok Sumatera gede mana, mumet mana, ngendok mana, nok Atlantik mana. Jadi sakjane wong Jawa iku dikirimi iwak. Iwak iki arane imigrasi. Mumet. Lho ngene iki nek gak ngerti dianggap Gusti Allah gak mikir wong Jawa. Adapun wong Jawa sak kere ya kebangetan kowe lho. Wis disediani tanahe subur, iwak nok Amerika dikirim nok gedene nok kene Amerika lendok ketok. Sampai saiki Filipina niku ngeklim iwak tuna ku jari iwake Filipina. Mergo liwat kono tapi kan durung gede nok kono. Gedene kan teko kene wak tongkol-tongkol. Wis ta menenge wong Jawa kakehan cekro. Penak-penak dadi wong Jawa, kepengin apa-apa disediani wong kafir-kafir iku, kepengin tuku senjata, Amerika sing gawe senjata. Wong kene karek engko dodol klopo, kena dituku bedil. Penak. Penak gak umat Amerika sing bingung, Cina sing bingung, Jepang sing bingung, Korea sing bingung. Wong Jawa sing penak. Wis kurang enak, wis ta menenge juga kakek cekro. Nok donya juga kakek cekro, juga kakek cekro. Ngelak penak kape dadi wong Jawa umek gawe bom barang gak karu-karuan ceritane tambah mbulet nih. Nah niki lho ana pondok kan penak wis dadi wong nang wis nang mati nang wis sampean ta pe mati karen cekro. Endi mau? Matur tunduk ngora bakal dipari gampang sandang pangane. Dadi nek esuk tangi turu aja duwit dipikir dhisik. Tapi ibadah di sini, mari ibadah tutup, ngembaring Gusti Allah sembahyang subuh baru ndolek duit, ndolek duit. Wasu ila ibadah.